Ono arek nakal, ancane arek nakal nduk sekolahan melanggar, nyata-nyata salah anak itu. Terus nduk sekolahan dihukum karo gurune, dijewer gurune, dipukul pakai penggaris. Mulai wadul bapakne, lapor bapakne mbek nangis, "Bapak aku digebuki Pak Guru." Bapaknya juga celurit. Sopo gurune? Macem-macem ambek anakku. Aku bapakne gak tau nyenggol anak. Ya bapakku gak tau nyenggol anak, bapak model apa? Iku jenenge bapak koplak. Tepuk tangan untuk bapak-bapak koplak. Ya sak ibune sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal hurriyata wahdah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibis syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man tabi'a rusydah. Amma ba'du. Sadatul kurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, pejabat pemerintah, tokoh-tokoh masyarakat, kepala desa, perangkat desa, rekan-rekan panitia yang kita hormati, sahabat-sahabat Banser bersama para kadang sedulur persaudaraan setia hati teratai yang kita banggakan, adik-adik santri, grup sholawat, bapak ibu, para jamaah, warga desa Mbagon Puger yang saya cintai, yang saya hormati, rahimakumullah. Apapun nikmat yang diberikan Allah kepada kita, itu bukan hanya merupakan bentuk kasih sayang Allah, tapi juga merupakan ujian. Sehingga Nabiullah Sulaiman alaihi salam ketika mendapatkan kenikmatan, mendapatkan kekuasaan, mendapatkan kemenangan, kejayaan, kebahagiaan, beliau menyatakan, hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Semua ini adalah karunia dari Tuhanku Allah subhanahu wa ta'ala yang diberikan kepadaku sebagai ujian untuk menguji diriku, apakah dengan semua nikmat ini aku menjadi orang yang syukur atau malah kufur. Karena Bapak Ibu para jamaah, nikmat itu baik disyukuri maupun dikufuri sama-sama berdampak. Apa dampaknya kalau disyukuri? Apa dampaknya kalau dikufuri? Panjenengan sudah hafal ayatnya, la in syakartum la azidannakum. Kalau nikmat itu disyukuri, maka akan bertambah nikmat, makin nikmat, bertambah nikmat, namanya jadi barokah. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau nikmat itu dikufuri, akan berubah menjadi siksaan yang pedih, makin sengsara, makin menderita, makin sengsara, makin menderita, namanya jadi musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tolong konsentrasi, kayaknya beberapa panitia masih ada yang berintak-intik. Terus bapak-bapak dan mas-masnya masih tenggengen, seolah-olah nggak percaya kalau yang dilihat adalah Anwar Zahid. Bahkan ibu-ibu dan mbak-mbaknya masih banyak yang terkesima memandang saya. Nikmat itu bisa menjadi lebih baik, namanya barokah. Nikmat itu juga bisa berubah jadi lebih buruk,
namanya musibah, tergantung bagaimana cara kita menyikapinya. Kalau disikapi dengan syukur akan menjadi barokah. Kalau disikapi dengan kufur akan menjadi musibah. Malah nyawang sing nyuguhi ngombe. Indonesia, negeri yang kita cintai bersama, ini juga merupakan nikmat saking Gusti Allah. Diberi kemerdekaan itu kan atas berkat rahmat Allah yang maha. Ya Allah, kok gak hafal? Ini tertulis dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945. Sebagai warga negara yang baik harusnya faham, tahu, hafal. Gak kaya wong kerajaan ayu-ayu tapi oon. Indonesia ini merdeka atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Nah, halo. Sekarang saya tanya, sing iso jawab mulai dhisik. Wong kerajaan, wong bagon, urip sampai dino iki lebih banyak mana, syukur atau kufur? Akeh lek nrimo tak akeh lek ngersula? Akeh ngakoni nikmat tak akeh lek sambat? Uripe rumangsa cukup tak rumangsa kurang? Kemerdekaan negara Republik Indonesia ini juga nikmat dari Allah. Lah kira-kira secara umum masyarakat Indonesia itu lebih banyak yang syukur apa lebih banyak yang kufur? Coba di berbagai tempat, di berbagai daerah di Indonesia ini, kalau memperingati kemerdekaan, merayakan nikmat kemerdekaan, lebih banyak mana diisi dengan acara agama atau hura-hura? Lebih banyak diisi acara taat apa maksiat? Masyarakat lebih semangat diajak ngaji tak campur sari? Seneng pengajian tandang dutan? Khataman Quran tak gendaan? Sing tepuk tangan iku Lino. Jadi Bapak Ibu para jamaah, masyarakat Indonesia ini ada kelompok yang ingin Indonesia lebih baik, makin barokah, hidupnya mendatangkan barokah. Tapi ada juga kelompok masyarakat yang ingin merusak Indonesia, hidupnya mengundang musibah. Ada ashabul yamin, ada ashabul shimal, ada ashabul maimanah, ada ashabul masy'amah, ada kelompok kanan, ada kelompok kiri. Lek nduk nggone pewayangan ana bala tengen, ana bala kiwa. Ana bala Pandhawa, ana bala Kurawa, ana bala satriya, ana bala buta, ana bala Kresna, ana bala Durna, ana bala Puntadewa, ana bala Duryudana, ana bala Semar, ana bala Togok. Ayo saiki masyarakat kerajaan Bagon kira-kira akeh ndi? Bala Pandhawa ta Kurawa? Satriya ta buta?
Kresna ta Durna? Puntadewa ta Duryudana? Semar ta Togog? Nah sekarang apa syarat untuk mendatangkan barokah? Bagaimana supaya kita menjadi bagian dari masyarakat yang ingin Indonesia lebih baik, yang ingin Indonesia lebih barokah? Kemudian apa hal-hal yang menyebabkan terjadinya musibah sehingga Indonesia makin memburuk dan terpuruk? Bapak Ibu para jamaah rahimakumullah, kalau penjenengan pengen jadi bagian masyarakat yang membawa Indonesia lebih baik, kalau ingin menjadi bagian dari masyarakat yang mendatangkan barokah, harus mengamalkan ayat walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Dan sekiranya penduduk suatu negeri, masyarakat suatu daerah mau beriman dan bertakwa, maka niscaya akan aku bukakan barokah yang turun dari langit dan yang keluar dari bumi. Syarat untuk mendatangkan barokah adalah amanu wattaqau, iman dan takwa, disingkat imtak. Nah sekarang apa yang menyebabkan terjadinya musibah? Ayatnya wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Dan jika kami Allah ingin menghancurkan suatu negeri, maka kami perintahkan para elitnya, pemimpinnya, pembesarnya, tokoh-tokohnya, pejabat-pejabatnya untuk beriman dan bertakwa, untuk taat kepada kami. Tapi mereka malah berbuat kerusakan, mereka melakukan penyimpangan, mereka melakukan pelanggaran. Maka berlakulah ketentuan kami, berlakulah hukum kami, kemudian kami hancurkan negeri itu sehancur-hancurnya. Dari ayat ini Bapak Ibu kita tahu bahwa yang menyebabkan musibah itu para elit, para tokoh, para pembesar, para pejabat. Tenang, duduk sampeyan sing kroco-kroco ngono iku. Wong gede-gede sing gak gelem nurut nang aturane Gusti. Wong gede-gede sing berbuat kerusakan, yang menentukan kebijakan itu loh, yang melakukan pelanggaran dan penyimpangan, itu yang mengundang musibah. Jadi ngapunten, ke depan Indonesia ini ada dua kemungkinan. Ada kemungkinan makin baik, makin barokah, tapi ada kemungkinan makin terpuruk, ambruk, hancur. Saya nggak meden-medeni. Dalam sejarah di dunia ini nggak ada negara yang abadi. Dulu ada kerajaan besar hebat namanya Romawi, seakan-akan tak terkalahkan, nek perang gak tahu kalah, tapi akhirnya runtuh, hancur. Bapak Ibu tahu ada negara Uni Soviet dulu, kuat, negara adidaya, penguasa dunia, akhirnya berantakan, hancur. Kita juga punya sejarah. Dulu ada kerajaan Majapahit yang wilayahnya lebih luas daripada Indonesia. Majapahit itu wilayahnya sampai Malaysia, Brunei, Singapura, Filipina. Akhirnya
runtuh, hancur. Ada kerajaan Sriwijaya kuat, hancur. Di dekat sini ada Belambangan dengan Minak Jinggonya, hancur. Woi, woi. Memang sejarah itu berasal dari bahasa Arab syajarah. Tapi ilate wong Jember kate ngomong syajarah repot, dijokok gampangnya sejarah. Ya tunggale kate ngomong afun angel, dipek gampangnya ya apem. Afun iku maknane ampunan. Tapi wong kene kate ngomong afun lak repot, dijokok penake apem ampunan. Makanya sampai saiki wong kerajaan wong bagon nek nyelameti wong mati mesti enek jajan apeme. Nggih napa mboten? Nggih. Malah aku ngerti apeme wong kene iki empuk-empuk ngono. Atos ya boto. Ya Bu. Empuk-empuk. Apa ana sing gosong? Lha iku tafaulan Bu, harapane keluarga ingkang sampun pejah ingkang dipun slameti pikantuk afun, pikantuk ampunan saking Gusti Allah. Anak cek iso bakti nang wong tua, diulangi donga Rabbighfirli wali walidayya dan seterusnya. Gak iso ngucapno Rabbighfirli wali walidayya angel, Rabbighfirli wali akhirnya digawekno jajan iwel. Diulangi donga Rabbana la tuzigh qulubana, angel ngomong la tuzigh qulubana, gawekno kulub-kulupan. Pokoknya di jalurno Departemen Perbadokan wih gampang paham. Halo, dilanjut. Wong Jawa apa ngomong Syamir gak iso diwaca Semar. Khairon gareng, Fatruk Petruk, Bago Bagong, Syamir khairon Fatrukil Bago. Angel ngono penak Semar gareng Petruk. Padahal itu filosofi kehidupan. Syamir bekerja keras, berusaha keras, khairon melakukan kebaikan, Fatruk meninggalkan, Bago kelacutan. Ini filosofi kehidupan. Syamir khairon Fatrukil Bago. Wong Jawa angel ilate ya Semar gareng Petruk Bagong. Nah, sejarah itu aslinya bahasa Arab syajarah, artinya pohon. Bahasa Inggrisnya the wheat. Nah, bahasa Inggris sih kapan dikai the kan dari bahasa Inggris. Melihat delok, kelapa muda degan, pohon pisang debok, tiba kejlungup delosor, menetes delewer, tidur dekok, wanita hamil degek. Pohon itu pasti mempunyai 3 fase, 3 tahap. Tukul mbok ora dirungokne kok. Syajarah rungokne to. Sejarah iku aslinya bahasa Arab syajarah, artinya pohon. Pohon itu pasti mengalami 3 fase. Tukul, metit, ambruk, tunas, puncak, tumbang, kebangkitan, keemasan, kehancuran, tunggak, pring,
bong, preng, brungki. Iki tukang nyolong brungki iki. Baleni. Trek, metit, ambruk, tunas, puncak, tumbang. Apa meneh ya? Kebangkitan, keemasan, kehancuran. Perintis, penerus, pewaris. Coba di masyarakat kita sekarang yang ada itu perintis, penerus atau pewaris? Kurang semangat. Di masyarakat kita itu loh sekarang yang ada perintis, penerus atau pewaris? Pewaris. Cari perintis sudah nggak ada. Coba yang merintis desa Kerajaan Bagon Puger ini siapa? Sudah nggak ada. Penerus hampir punah. Penerus juga udah nggak ada. Kalaupun ada, wis sepuh-sepuh kongkon cerita sejarah Bagon raisok wisan hilang ingatan. Gek wis sepuh-sepuh dijak rapat ning forum musyawarah yang masuk angin kembung gek nguyuh. Yang ada tinggal pewaris. Lah pewaris ini kan berarti nerima warisan. Halo. Nah, wong nampa warisan kok terus warisane bermasalah, kira-kira diapakno? Iki langsung dol iki. Sing nyolong brungki mau dol langsung. Ketara tukang adol. Halo. Ana wong nampa warisan tanah luas, subur, apik, strategis nang pinggir dalan, tapi bermasalah tanahnya, sertifikatnya bermasalah misalnya. Ngono ku biasane tanahnya terus diapakno, warisannya diapakno? Ngidol potonganmu pinter adol kok. Lah aku ya khawatir. Indonesia iki nek kakean masalah aku nang didol ambek wong-wong. Lah wong-wong iki kan bukan perintis, bukan penerus. Wong-wong sing nang ndukur-ndukur iku lho. Kan niku mek pewaris tok ya. Dudu perintis, dudu penerus, pewaris. Lah engko nek negarane iki kaken masalah nang didol. Saiki ngene ae, Bu. Ayo do usaha ya apa carane Indonesia iki tetep apik, tetep utuh, tambah barokah. Sing nggarai rusak para elit, para pembesar, para tokoh, para pemimpin, sampean gak usah nuturi. Sampean gak usah nuturi pejabat, sampean gak usah nuturi para elit, sampean gak usah nuturi para pemimpin-pemimpin niku. Gak kira iso sampean. Aku gak iso kok. Isokku ya mek lek pengajian tak sindir mbok krasa mbok enggak wonge. Misale pembagian raskin gak adil. Terus sing keluargane sugih-sugih dikei. Iki sing sorak iki mesti kere kabeh iki. Ketoke gak tau man jatah ketoke. Ya Allah. Wes gak usah kate demo ndak usah, didongakno ae. Tugas kita mendoakan, ngelingno. Saman kate nuturi nasihati gak kira iso. Nek jurusku ngene, ayo do dimulai teko awake dhewe-dhewe ndandani awake dhewe. Ibda binafsik, ayo kita mulai dari diri kita sendiri. Wes ayo ngapiki awake dhewe-dhewe, ngapiki keluargane. Engko nek awake dhewe wis apik, keluargane apik, masyarakat mesti dadi apik. Kalau masing-masing pribadi
dari bangsa ini mau memperbaiki diri, maka keluarganya akan menjadi baik. Kalau keluarga sudah baik, semua keluarga di negeri ini sudah baik, masyarakat pasti akan baik, bangsa pasti akan menjadi baik. Ibda' binafsik. Wes, ayo mulai teko awake dhewe. Bapak-bapak, grayangono jitokmu dhewe. Ojo ngrayangi jitoke tanggamu diantemi kok sampean. Ibu-ibu, mbak-mbak, metani awake. Oh, gak usah metani tanggane. Gampang pundi to metani awake dhewe karo metani tanggane? Gampang metani tanggane, lek metani tanggane ku gampang penak, iso digaruk-garuk, kenek sak lingsone sak kor-kore. Nah, Indonesia ini, Ibu ngerti dong, Bojonegoro Jember itu jauh, capek, lelah. Saya datang langsung naik panggung demi jenengan, belum makan ini. Sapa ngomong ngenteni ke jam 12? Sing ngongkon ya sapa? Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Indonesia ini punya semboyan, punya jargon yang hebat. Bangunlah jiwanya, bangunlah. Ayo melu nyaut kabeh ya, sing melu nyaut tak dongane rezekine lancar. Semangate nek rezeki. Ya wes sing ra melu nyaut tak dongane nek ngising sikile ketekuk. Lho ora ketekuk ya repot metune. Sembujung. Ya pendeng-pendeng metune kok. Jargone Indonesia, semangat Indonesia ini kan bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia Raya. Tuh dua, Indonesia Raya. Tanahku, negeriku yang ku cinta, Indonesia Raya. Merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka. Nah, acarane ulang tahun kemerdekaan kok ya kudu ngene to. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, bangunlah jiwanya berarti pembangunan batin, pembangunan akhlak, pembangunan mental, spiritual, pembangunan karakter. Bangunlah badannya berarti pembangunan zahir, pembangunan luar, pembangunan materi, pembangunan jasmani, pembangunan fisik. Ngapunten para rawuh, kalau bangunlah badannya, pembangunan fisik, pembangunan materi, Indonesia sudah bagus kok. Sudah bagus. Infrastruktur jalan udah bagus. Jember ini hampir nggak ada jalan jelek. Wis sampai apik kabeh dalane, halus-halus kabeh dalane. Sekarang di jalan raya kalau menempuh perjalanan jauh, estimasi waktunya bisa lebih singkat. Saya dulu kalau ke Jember dari Bojonegoro itu paling tidak 6 jam 7 jam, bahkan kadang sampai 8 jam. Tapi sekarang bisa 4 jam Bojonegoro Jember tembus, adanya jalan tol. Kok jalan til beleng, nek ombo tol, nek ciut til, lek dawa tol. Yo jalan tol, ora usah dirubah jalan til. Nek sing nglewati wong lanang yo jalan tol, nek sing nglewati wong wedok yo jalan. Loh, jalan tol niku lho Bu, Jakarta sampai Probolinggo wisan. Insyaallah sebentar lagi Jember Banyuwangi. Tembus wisan. Sumatera udah mulai banyak jalan tol, tekan Palembang. Kalimantan yo wis pokoke
Kula niku sakniki lek ten Jember, ten Banyuwangi 5 jam, 6 jam paling lama tekan Banyuwangi. Lewat tol, cepet, enggak ana wong nyabrang. Pokoknya gelem bayar setiap 1 km 1000, 10 km 10.000, 50 km 50.000. Anggapan nyumbang semen sak-sak. Lho mbangune dalan tol yo nganggo semen, anggitmu nganggo untumu ngono. Semene iki yo tuku, utang, brungki ra kenek ge bangun jalan tol. Kok masyarakat Indonesia ekonominya sudah bagus-bagus kok. Angka kemiskinan sudah jauh terangkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah iki lek gelek wong mlarate kangelan sampean. Biyen wong mangan sego putih lawone iwak petik jarang-jarang. Lek gak selametan gak iso mangan sego putih iwak petik. Nah, kaget aku sampean. Ngono. Mangke riyen lagek ngomong sediluk dikongkon ngemis. Ora usah tak waca nek aku wis ngerti, paling kongkon ngemis. Mangke riyen ya tengah-tengah to ya. Ngaji nembe sekedap kok ya. Aku sampai kaget. Rumangsaku prewangane metu. Gak ngerti saiki usum prewangan. Hah? Masyarakat kita itu gampang diapusi, gampang dibujuki. Prewangan biyen ana Kanjeng Dimas tanggamu bisa menggandakan uang enak men njajal kon gandakne kon nyauri duwe negara. Wes rungane wes bakas sapa ngono kuwi. Ra penting, ora perlu dibakas, ora penting. Bakas yang penting-penting ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki sampean kepengen mangan sego putih lawuh iwak pitik bendina sak bledose wetengmu keturutan. Lho gitu. Wong biyen melarat-melarat omahe elik-elik, omahe sik teko pring bolong kabeh sedeng dileboni kirik. Udan ya bocor nek wayah ketiga ya beleduk mlebu omah. Saiki mana ada omah elek, apik-apik kabeh. Lah kadang-kadang sampean kok rumangsa omahe elek. Tak jelasno. Omah sampean ku asline gak elek, Bu. Apik omahe sampean. Cuma ana tangga sampean bangun omah luwih apik timbang omah sampean. Mangkane omah sampean malah ketok elek. Dadi cuma salah posisi ngono ae. Wong apik eleke omah itu tunggale wajahe wong. Wong wedok iku iso ketok ayu, iso ketok elek, tergantung jejerane. Sampeyan lek jejer wong elek-elek, Bu, sampeyan ya ketok ayu. Lah sampeyan lek jejer wong ayu-ayu ya ketok. Mulane sampeyan nek pengen ketok ayu, lungguh sak lungguh sing ati-ati. Golek rombongan elek nang delesep nduk tengah-tengah. Mesti ayu dhewe sampean. Wong lanang yo ngono, Pak. Wong lanang ku iso ketok ganteng, iso ketok elek, tergantung jejerane. Sampeyan nek jejer wong model ngene-ngene iki, Pak. Yo ketok ganteng sampean. Tapi lek sampean jejer aku. Makasih. Love you. Alah sing bales tuwek. Maksudku ora iku maksudku. Ngarepe ngono maksudku. Lah kok sing tuwek sing ngene. Untune wis entek ngene. Salah sasaran. Love you sayang. Sarang hai. Ya Allah, engkau bengi ngimpi temen. Wes. Hoi. Pakaian, wong biyen no klambine elik-elik. Wong biyen niku iso tuku klambi anyar setahun sepisan, wayah apa? Lho ya riyo, iku wae nek anake wong sugih. Lek anake wong melarat masih riyo ya gak iso tuku klambi anyar. Ya klambi lawas di wenter. Lho sing guyu ki duwe pengalaman wenter ketoke. Saiki mana ada klambi elek. Apik-apik kabeh ya Allah. Apa maneh wong wedok ana model anyar online. Ada model baru COD. Ana model anyar online, ana model anyar COD.
tukang tuku klambi ora mikir sing lanang lek kerja golek dhuwit sampai gegere bungkuk rupane kaya plastik kresek nek lenga kletik. Aja guyu kelakuanmu yo ngono kuwi kok. Pancene beda kok. Beda. Mama keren, papa gak kopen. Mama modis, papa jemburis. Mama mulus, papa kayak wedus. Mama glowing, papa kayak terenggiling. Lah mama meling-meling pipinya, papa yang meling-meling gegernya. Lah ya apa sing kerja gak karuan polahe wong lanang, sing tukang ngentekno duit wong. Lah wong lanang gak pati ngramut awak. Adus gak sabunan wong lanang kok. Gebyar-gebyur ya wes. Lah nek wong wedok, masyaallah kate adus pakai lulur, pakai mangir, pakai lotion. Lek kosokane gawe grendo. Isek pengharum helek. Isek diopok-opok cap daun sirih. Kelambi ate mlungo ilih noto. Wong lanang kate lunga ya klamben ambek melayu iso. Kancingi lho sisian ngene. Ngramut awak tonton wong wedok apa maneh daerah wajah kene. Masya Allah. Ana krim malam, krim siang, krim beduk, krim asar, krim subuh, krim maghrib. Engko sik nganggo foundation, sik nganggo blush on, eyeshadow. Lambene dicet, alise diaspal. Pipi kiwa tengen pasangi lampu. Nek perlu untune dipageri. Iku rai ta perumahan. Mangkel aku. Wes. Saiki wis gak ono wong melarat lho, gak ono. Kalau dari segi bangunlah badannya apik-apik wisan. Wis apik-apik. Tapi maaf. Untuk bangunlah jiwanya. Pembangunan sampean gak melu urun ojo cerewet alah. Pembangunan spiritual, pembangunan akhlak, pembangunan batin kita memprihatinkan. Masya Allah. Coba kelakuane wong saiki, akhlake wong saiki dibanding wong biyen tambah apik atau mundak elek? Loh, ngaku dhewe cae. Halo. Arek biyen niku akhlake apik-apik, tata kramae apik-apik, rukun-rukun. Saiki modele senggol bacok. Masya Allah. Nang wong tuwa gak duwe unggah-ungguh. Saya sering dicurhati guru-guru, sering dicurhati ustadz-ustadzah terkait pendidikan moral, pendidikan akhlak generasi muda. Memang didik anak zaman sekarang jauh lebih susah daripada mendidik anak zaman dulu. Mengajar murid zaman sekarang jauh lebih berat daripada mengajar murid zaman dulu. Dulu ada pepatah guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Sekarang pepatahnya sudah berubah, guru kencing berdiri, murid mengencingi guru. Sekarang banyak anak-anak yang terlahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap menjadi orang tua. Gak paham ya wis. Banyak anak-anak yang terlahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap menjadi orang tua, belum siap mendidik anak, belum siap membimbing anak, tapi wis do kendel-kendel manak.
Iki wong teko nganggo kudung warnane kuning. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten nggih. Jadi anak di rumah nggak mendapatkan pendidikan yang standar, di sekolahan dididik dan diajar sama gurunya, orang tuanya sering protes, orang tuanya sering gak terima. Ngapunten ya, biyen ono arek nakal, nduk sekolahan diulang gurune, nduk kelas nakal, terus dihukum sama gurunya, dijewer, terus dipukul pakai penggaris, nangis areke, mulai madul nang bapakne, lapor nang bapakne, ambek nangis, bapak aku dikepok pak guru. Bapak zaman biyen belani anak tambelani guru, belani guru. Kalau bapak zaman dulu weruh anaknya mulai teko sekolahan kok nangis kondo, bapak aku dikepuki pak guru, bapaknya ngelek gepuk sing luwih gede. Ayo balik nang sekolahan tak gak? Ayo balik nang sekolahan tak gak? Anak mlayu balik nduk sekolahan, bapakne ngetutno metuki gurune, matur suwun, terima kasih pak guru, matur suwun, anakku sampean didik akhlak, lek gak ngono kok anakku tambah nakal, tambah kurang ajar, matur suwun pak guru, aku gak iso didik anak, sampean bantu aku. Biyen ngono. Saiki coba ono arek nakal, ancane arek nakal nduk sekolahan melanggar, nyata-nyata salah anak itu, terus nduk sekolahan dihukum karo gurune, dijewer gurune, dipukul pakai penggaris, mulai wadul bapakne, lapor bapakne, mbek nangis, bapak aku digebuki pak guru, bapaknya njukuk celurit. Sopo gurune? Macem-macem ambek anakku. Aku bapakne gak tau nyenggol anak, bapakku gak tau nyenggol anak, bapak model apa? Iku jenenge bapak koplak. Tepuk tangan untuk bapak-bapak koplak. Ya sak ibune sisan. Orang tua yang cerdas kalau punya anak nakal, anak kok berantem sama temennya, itu malah nyalain anaknya. Sing disalahne iku anake, gak malah belani anake, gak ndidik ngono iku. Halo. Wonten mboten wong tua sing model ngono iku? Saya ngacung wong pengen roh aku wong. Makanya anak sekarang jiwanya lemah, mentalnya lemah. Ngapunten Bapak Ibu, nderek titip ya mumpung kepanggih soal pendidikan anak, karena anak adalah generasi bangsa. Bagaimana jadinya negara ini kalau generasi mudanya generasi yang lemah moralnya, rendah akhlaknya, mau jadi apa negeri ini? Rungokno to sayang. Anak manusia itu nggak sama dengan anak binatang. Deket biyen anak wong iku gak podo karo anak kewan. Wes ngeten-ngeten. Ayo dijawab nggih. Anak wedhus arane apa? Sing banter to, anak wedhus arane cempe. Cempe iku sing penting dikei mangan wareg, dipakani sing akeh, isok lemu, isok gede. Nanti dewasanya dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedusan. Anak sapi arane pedet. Pedet iku sing penting dikei mangan sing akeh, dipakani wareg, lemu gede, nanti dewasanya dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Anak kebo arane godel, pakan ana sing wareg, kayak ana mangan sing akeh, lemu gede, dan dewasanya dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekeboan. Tapi anak manusia namanya bayi, kalau hanya sekedar dikei mangan akeh, dipakani sing wareg, memang isok lemu isok gede, tapi dewasanya belum tentu
tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Understand? Anak ayam arane kotok. Ono anakan ayam, kutuk lho anak ayam, wedok, cilik, dipakani, dimong, iso gede dadi perawan ayam. Terus diperkosa ambek jago limo, gantian. Bar merkosa jagone minggat, gak tanggung jawab. Niki dadi masalah napa mboten? Mboten. Kasus napa mboten? Iso dilaporne polisi napa mboten? Mboten, aman. Ra masalah di dunia perayaman. Ayam sing mari diperkosa nyantai. Wayang ngendok ya ikhlas, angkrem ya khusyuk. Ndok rolas netes bareng gak stres. Anake dimong dididik, diulangi mandiri, begitu iso ngelek mangan dhewe wis dewasa dipendeli. Sing wedok dipendel dadi babon hebat, sing lanang ditladung dadi jago gagah tanpa ngrepoti mbahe. Makanya gak ono mbah ayam momong putu. Zaman tau weruh ono mbah petik momong putune. Tapi lek mbah bagon momong putu wonten napa mboten? Iku saiki dipangku ngono putune. Berarti kalah karo petik. Halo. Halo. Ganti anak wong bayi wedok cilik dikai mangan diramut dimong, mangan diramut dimong, gede dadi perawan, terus diperkosa karo tukang gelek brungki. Meteng masalah napa mboten? Kasus napa mboten? Dadi urusan hukum napa mboten? Isok dilaporno polisi napa mboten? Masalah itu yang saya maksud. Anak manusia itu nggak sama dengan anak binatang. Loh, mangkane Bu, semangat posyandu itu penting. Ibu-ibu mesti hafal lagune semangat posyandu itu loh. Aku anak sehat tubuhku karena ibuku rajin dan cermat. Semasa aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan banter berat badanku. Lah iku anakan wedhus. Sing berat badan butuh ditimbang selalu ki anakan wedhus, anakan petik. Sing mundak lemu, mundak abot didol bati. Lah nek anakan bagon berat badanku ditimbang selalu, mundak lemu terus didol bati. Payu nek lemu larang ngono. Ya, wong bagon sing lemu-lemu larang. Sing kuru-kuru murah ngono. Woi. Ya ngono manggono kandang wedhus. Oh, kate pindah nang kandang wedhus temen. Sing lemu kate pindah. Halo. Woi. Lek anak uang gak cukup berat badanku ditimbang selalu. Makane lagune sakjane dirubah Bu. Ojo cuma berat badanku ditimbang selalu, ojo ngono. Ilmu akhlakku dibimbing selalu, ngono lho. Saiki akeh kok lagu-lagu sing tak kritisi. Menurut saya kurang mendidik. Arek cilik diajari goro. Sik cilik dipangku ambek diulang nyanyi tepuk ami-ami, belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Bojok bayi sak donya ya siang malam ya minum susu. Ya siang ya minum susu, malam ya minum susu. Lah nek siang makan nasi, malam neritik ngeleki susu iku sapa? Ya tukang gelek brungki iku. Mbok dirubah nadane lho, dirubah sing edukatif ngono lho, sing ana unsur pendidikane lho. Pok ami-ami, belalang kupu-kupu,
besok jadi kiai, sekarang mondok dulu loh. Apik toh. Oh, po ami-ami belalang kupu-kupu. Besok jadi bunyai, sekarang nyantri dulu, ngaji dulu kan apik toh. Woi. Woi. Apik lah ngono. Aku lagi ngomongi pejabat-pejabat iku yang ngono. Po ami-ami belalang kupu-kupu. Kalau pengen dapat kursi, sekarang kampanye dulu. Lah embo. Oke, Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, saya nuruti permintaan dari panitia. Oh temen toh, mohon izin panitia mau mengadakan kotak keliling, mohon panduannya yang akan digunakan untuk kegiatan keagamaan. Monggo ibu-ibu siapkan infak terbaik. Panitia persiapan, Bu. Bu. Seneng ganjaran titik ta seneng ganjaran kathah? Sing banter lan jawab, sing ra melu jawab awas gusine abuh engko. Sampean pengen ganjaran titik ta pengen ganjaran kathah? Temen? Ya Allah, sing semangat. Pilih ganjaran titik tak pilih ganjaran kathah? Ayo sik panitia ojo mlaku sik ngenteni tak komando. Saiki aku takon jawaban. Sedekah 5.000 karo 10.000 ganjarane kathah pundi? 10.000. Sedekah 10.000 karo 20.000 ganjarane kathah pundi? 20.000. Sedekah 20.000 kali 50.000 ganjarane kathah pundi? 50.000. Sedekah 50.000 kali 100.000 ganjarane kathah pundi? 100.000. Sampeyan seneng ganjaran titik tak ganjaran kathah? Kathah. Engko mari ngene iki panitiane keliling. Sampeyan ya ana duit 100.000, ana duit 50.000, ana duit 20.000. Rencana sampeyan sing kate dicemplungne pira? Para gendeng-gendeng sekalian, sampean ki sadar tak gak sih? Sadar? Waras? Coba tak takoni meneh. Sedekah 10.000 karo 20.000 ganjarane kathah pundi? Oh iya waras. Sedekah 20.000 karo 50.000 ganjarane kathah pundi? Iya bener waras. Terus sedekah 50.000 karo 100.000 ganjarane kathah pundi? Iya waras. Saman pilih ganjaran titik tak ganjaran kathah? Iki engko saman kan nggo duit 100.000, 50.000, 20.000. Sing saman cemplungne no kardus iki engko pira? 10.000. Wong waras kok ngono ya. Tolong sing 2.000 lebokne meneh. Salah wis 2.000 duwe lungset diuntel sisan. Lebokne maneh. Sing 2.000 lebokne maneh. Ngisin-ngisini gelangmu iki wetengen. Pokoke sing gelange gedhe kalungan atik nyemplungi 2.000, 5.000, 10.000, tak dongakne kalunge pedhot. Ilang. Ben, gelange ucul. Lek gak ngono dompete kecopetan. Ya kecuali lek ancen gak duwe temen. Sing duwe-duwe iki lho. Kalung wis padha rantene kapal. Gelangan mulai ugel-ugel sampai kelek kaya jaran kepang. Nyemplungi kotak amal 2.000. 2.000 njaluk swarga. Ayo lebokno maneh sik sing 2.000. Weh, kudu ngireng 2.000 lebokno. Woi, panitia sing telaten, kapan durung nyemplungi ojo tinggal. Tunggu iya, sampai nyemplungi. Atik 2.000 jegu kendase gak apa-apa. Sing gawa kalung dadalan kalunge gak apa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad.
Kelangan 5.000 lah mau lenger-lenger kok gak wis-wis. Diikhlasne. Mesti ditempuhi Gusti Allah. 5.000. Makane anak-anake kudu dibekali ngangge ilmu sing cukup, nggih Bu nggih? Nggih Bu nggih? Putra-putrine kedah dibekali ngangge ilmu sing cukup. Soale wong pinter karo wong bodoh iku gak padha. Sapa ngomong wis suwe? Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Tidak sama orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Gak podo wong pinter karo wong bodoh itu gak podo. Wong lek pinter Bu uripe ayem bahagia. Wong lek bodoh uripe mesti susah. Tak baleni wis ta lah kelangan 5.000 cek sedih sih sampean. Wong pinter iku uripe mesti ayem. Lapo? Sebab wong pinter iku apa-apa iso ayem uripe. Lah nek wong bodoh uripe susah. Lapo kok susah? Sebab wong bodoh iku apa-apa gak iso. Mangkane atine susah, uripe susah, mergo apa-apa gak iso. Ayo mbantao. Lah iku ana wong goblok tapi kok gak susah saking kulinane. Mangkane gak ketara susahe, asline yo ngempet kok. Wis saking kulinane urip susah wis ngono iku. Woi. Wong pinter ambek wong bodoh iku sembarange gak padha, mlakune gak padha, gayahe gak padha, penampilane gak padha, omongane gak padha, ambune lho gak padha. Lek wong pinter ki ambune sedep, lek wong bodoh ki ambune yo tengik-tengik ngono iku. Turune lo gak podo. Naumul alim khairun min ibadatil jahil. Turune wong pinter iku luwih apik timbang ibadahe wong bodoh. Mergo nek wong pinter turune gawe ilmu. Ro ilmune. Lah nek wong bodoh ibadah gak weruh ilmune. Kiai turu luwih apik timbang sing duduk kiai ibadah. Kiai niku nek arep turu niku ngerti ilmune. Niat ingsun turu istirahat awak kepenak, cek kuat kok bengi tangi giat semangat qiyamul lail. Esuk langsung jamaah salat subuh seger ngono. Lah nek wong bodoh ibadah gak ro ilmune, usolli fardhul maghribi sittata rakaatin. Oh gak ngerti ilmune. Gak ngerti ya wis. Maneh maca Qur'ane ya gak padha. Ayatun min alim khairun wa habbu ilallah min juz'in wahidin minal jahil. Wong alim, wong pinter maca Quran saayat kuwi luwih apik, luwih disenengi Allah tinimbang wong bodoh maca sak juz. Ana Mbah Yai maca Qur'ane mek nun. Kan saayat. Kuwi luwih apik timbangane sampean maca sak juz. Mbah Yai mek qaf. Sampean ngewes sak juz kuwi luwih apik Mbah Yai qaf, ganjarane akehan kuwi. Apa maneh kiai maca sak juz iki padha karo sampean khatam balak-balik. Mulane kiai-kiai niku juwareng melok khataman darusan. Kuwatir kakean ganjaran. Sing khataman yo santri-santrine ngene iki sing dipeloro kon maca Quran darusan khataman. Kiyaine yang buka tok. Sampeyan tahu itu mana kiai yang srewegep melu khataman. Kiai gak pede. Sak ayate padha karo sak juz kok. Wong pinter salahmu gak dadi kiai. Wong pinter ambek wong bodoh sembarang-barange gak padha. Nyolonge lho gak padha. Wong pinter nyolonge langsung proyek sing dicolong pulau proyek dicolong
Lah nek wong goblok, brungki sing dicolong. Wong bodoh Ibu, nyolong paling ya petek, mentok, bebek. Kuwi peteke gorong kecekel dekne wis kecekel dhisik. Wong goblok. Tapi nek pinter, Masya Allah, sirahmu lho iso dicolong. Triliunan dicolong gak konangan. Ngono ae pakaiane melinti nang ndi-ndi sik dipanggil yang terhormat, padahal bajingan tengeke. Ayo coba. Makanya sama lesek goblok aja atik nyolong ta lah. Goblok nyolongan. Nyolong bojone wong. La haula wala quwata illa billah. Halo. Halo. Maka kata kuncinya begini. Dalam rungokno toh. Gak ada yang sulit dalam hidup ini. Yang ada hanyalah ketiadaan ilmu. Kok gawean status gak apa-apa. Gak ada yang sulit dalam hidup ini. Yang ada hanyalah ketiadaan ilmu. Kenapa hidupmu sulit? Karena kamu gak punya ilmunya. Kenapa hidupmu susah? Karena kamu gak punya ilmunya. Lapo uripmu soro? Karena dirimu gak punya ilmunya. Para goblok-goblok sekalian yang saya hormati. Menang aku ngelek bola padha gobloke ngono lho maksudnya. Makanya sekali lagi anak-anak kita bekali dengan ilmu, nggih? Ya ilmu agama yang cukup, ilmu akhlak yang cukup, ilmu ibadah yang cukup, ilmu dunia juga perlu. Makanya kalau saya ringkas kayak ono ilmu telu. Ilmu agami, ilmu profesi, ilmu kreasi. Niku mawon. Ilmu agami didapat melalui ngaji. Ilmu profesi didapat melalui sekolah. Mulai pos PAUD, playgroup, TK sampai perguruan tinggi. Sekolah no sing dukur anake. Ibune, bapakne cuma SMP, MTS, anak kudu sarjana. Ngoten. Aja malah dikendon-kendoni, anak sekolah dikendon-kendoni. Wis le gak ada sekolah dukur-dukur, kate lapoh, kate dadi apa, bapakmu gak sekolah ya urip aku. Ya gak bapakne tok sekolah urip, bedes sih gak sekolah ya urip. Mangkel aku. Ilmu kreasi didapat melalui proses kehidupan. Halo. Dengan ilmu agami, rungokno to. Ilmu agami menghidupkan hati, ilmu profesi mencerdaskan otak, ilmu kreasi memproduktifkan otot. Dengan ilmu agami anakmu akan menjadi takwa. Dengan ilmu profesi anakmu akan menjadi cerdas. Dengan ilmu kreasi anakmu akan menjadi terampil. Takwa, cerdas, terampil, sensitif, kreatif, produktif. Atine tertib, uteke lantip, tangane urip. Ngerti, pinter, prigel, sregep zikir, pinter mikir, gelem malir, gelem nyupir, lek duwe musuh wani melintir. Dengan ilmu agami anakmu bisa bekerja secara ikhlas. Dengan ilmu profesi anakmu bisa bekerja secara cerdas. Dengan ilmu kreasi anakmu bisa bekerja secara keras. Kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Kerja keras, kerja pakai otot, hasilnya pas. Kerja cerdas, kerja pakai otak, hasilnya lebih luas. Kerja ikhlas, kerja pakai hati, hasilnya tak terbatas. Kalau cuma kerja keras pakai otot, hasilnya pas, padha karo sapi kebojaran. Kuwi kerja pakai otot, kerja keras, sedina sakmono iku.
Tapi lek kerja cerdas pakai otak hasilnya lebih luas. Kerja profesi, contohnya, ayo tak kei bandingan. Podo-podo tukang cubles, dokter karo tukang ngebor sumur. Iku lak podo tukang cubles e. Ah, sing tukang ngebor sumur, iku kerja keras pakai otot, suntike sakmono gedene. Abot tolang-tolang. Sing dicubles barang atos. Awake kotor kabeh, gambul lemah, kek panas kadang keringet gak karu-karuan. Paling sedina oleh dhuwit 100.000 200.000. Dokter, kerja profesi, kerja cerdas, suntike cilik enteng, nggone adem, ber-AC, ambune wangi. Sing dicubles barang empuk. Kena nggo dolanan bisa ndul-ndul. Dokter iki lek kate nyontek uang, mesti bokonge nggo dolanan. Isik nganggo kapas iki ndul-ndul. Lha kuwi ana maksude Bu, gak sembarangan. Lapose dokter lek kate nyontek wong kok bokonge wonge dienggo dolanan. Dikei kapas, isik mbek dindul-ndul. Doktere kepengin weruh, wong iki lho sarape wis kendho tasek kaku. Soale lek sarape kaku, angel suntikane. Kok kaya gak percaya ngono sih. Wong ngapusi ngawur. Saman gak tau suntik ta? Dokter lek kate nyontek uang, mesti wonge dijak guyon dhisik. Sarape cek kendho. Ngono lho. Wong iku lek guyu, sarape kendho. Biasane lek ditakoni, "Bu, daleme pundi, Bu?" "Kula kerajaan, Pak Dokter." Lho, kerajaan pundi ambek dhisik isik bokongen. Bagon puger mbek dhisik isik. Lah putrane pinten, Bu? 7, Pak Dokter. Lho, kok kata nggih cus. Dokter ki lek kate ngecus iki lho ngenteni wonge. Mergo wong iku lek guyu atine seneng, sarape kendho, bokonge empuk. Cublesane enak, cus obat mlebu rata sak kujur awak dadi tamba. Lah nek wong gak guyu nyaprut betutut, sarape kaku, bokonge atos. Cubles-cublesane alot, kadang jarum sampai mentelung. Bengkong, akhirnya dokter nganggo tangan loro kretek-kretek cetok. Obatnya gak iso mlebu rata, gak dadi tamba, cuma bokonge tok sementol nyenteng-nyenteng molen. Lah menungso iku sarape kaku tak kendho iku tengerane nang bokong. Ngono lho, mangkane titenono wong wedok apan lemu pas guyu tonton bokonge lak mobat mabit. Iku tengere sarape kendho. Aku tekan kono ku tak selidiki. Gak kaya sampean brungki ae. Ayo saiki lek dokter ilmu profesi, kerja cerdas pakai otak. Cus. Sak munine lho gak kira dinyang ambek wong. 500.000 dibayar, 1 juta dibayar. Lho kene ana dokter tinyang. Pinten Pak Dokter? 750.000 Bu. Mboten saged kirang Pak. Kaono. Iki kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Apalagi kerja pakai hati, kerja ikhlas, janji Allah hasilnya tak terbatas. Contoh kiai. Ono kiai kerja keras, sampean tau ora ono kiai nyuluh kodhok, gelek bekicot, gelek tekek, gelek berungki barang ngono. Gak ono. Tapi yo uripe enak, dicukupi ambek Gusti Allah, omahe apik, kendaraane apik, mangane enak, masih dikai wong. Kabeh-kabeh lho pengen ngekeki lek kiai bojone ayu gak kaya ngono-ngono iku. Ya selidikono kiai-kiai iki rata-rata bojone lak ayu. Ana kiai bojone kok gak ayu, nasib. Nasibe gak patek apik. Salah hiburannya wis cuma bojo tok elek sisan wis taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Angkat ngelek hiburan yo gak pantes, yo dilokno wong kiai kok meteng krang nduk warung, dilokno wong apa maneh kiai main biliar karaoke gak pantes blas. Hiburane yo cuma bojo tok iku nang elek pisan wis jan nelongso temen.
Mangkane karo Gusti Allah kiai-kiai iku dikei bojo ayu. Ngono lho. Saman bojone kok gak dadi kiai, soalnya rupamu gak ayu. Boten sayang boten kok lek ngotak talono ayu terus GR. Amene iki lho ayu-ayu kabeh. Menurut ukurannya dhewe-dhewe. Makanya anak harus dikasih ilmu agami. Sama lo durung sholat asar, ilmu wingi, ilmu agami, ilmu profesi, ilmu kreasi. Lah wis saiki modale supaya tambah barokah niku imtak iman dan takwa. Lah iman niku apa, takwa iku apa? Iman 5, takwa 5. 10. Lek tak terangno kabeh gak kira cukup waktune. Meneh ngundang maneh. Ya terus sapa ngomong larang mau? Hah? Pengen murah bojomu kok konon ceramah dhewe. Murah iku. Engko nang omah, wis Pak nang ceramah tak rungokno. Mangkel aku. Larang ayo pantes wong rupa nggawa rega kok ya. Rungokno. Iman 5. Takwa 5, 10 kaya sampean tepuk tangan niku mau lho. Iku 10 apane? Drijine. Makane wong Jawa duwe filosofi urip iki kudu bahagia. Do surao surak hore. Tembang leri-leri lho. Akhire kan do surao surak hore. Urip iku kudu surak hore, aja mek awe-awe. Nah, surak iku tepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Kedua tangan beradu berarti driji 10 ketemu. Mulane 10 iku bertepuk tangan, bukan bertepuk sebelah. Kalau bertepuk tangan gembira bahagia. Kalau bertepuk sebelah tangan sakitnya tuh di sini. Kayak mencintai orang yang dia udah cinta sama orang lain. Itu Kang Burung Kiki tahu ngalami. Halo. Wes 5 iman niku apa ae? Ringkes-ringkes Bu, gak cukup Bu waktune Bu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, orang-orang mukmin itu satu, idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, berzikir kepada Allah sampai hatinya bergetar. Zikir nyebut asmane Allah sampai ndrodok atine. Ayo jenengan nate mboten nyebut asmane Allah atine jenengan ndrodok nate mboten? Nate pas utangmu akeh kae. Pas utang akeh wayahe ditagih wayahe nyaur gak ndek duit. Allah tuk tuk tuk. Ya Allah, muga-muga wonge lali. Drodok ambek nyebut asmane Gusti Allah. Ini zikir yang bener, zikir yang ikhlas, zikir yang khusyuk, wusul nyambung datang Allah, itu pasti ada getaran di hati, kemudian menjalar ke sekujur tubuh dengan getaran yang halus seperti orang kesemutan. Kayak wong gringgingen nih lho Bu rasane. Nah, sampean ra tau ngrasakno wong gak tau zikir. Cangkemmu ngrasani. Jenengan lek wis ngrasakno ladzate zikir temen, itu bersumber dari hati sebagai generator. Ini ada getaran kuat. Allah. Langsung getarannya halus. Kayak wong gringgingen ngono Bu. Sak kujur awak. Wis ngono wis gak eling apa-apa. Eko zikir sing temenanan. Oh gak kudu terus aku. Polahe gak karo-karuan. Hoi. Zikir iku penting. Zikir iku nyebut. Zikir iku sebutan.
wong atik gelem nyebut mesti sambung karo sing disebut. Gak percaya? Sampean saiki atine kok nyebut mangan, mangan, mangan. Kemarin ngene lak mangan tutuk omah sampean. Bapak-bapak atine atik nyebut warung, warung. Mulai teko kene yo ngopi nduk warung. Ngono lho. Atiku atik nyebut berkat, berkat, berkat. Kok mari ngene lak oleh. Lah saiki lek atimu nyebut Allah, Allah, Allah. Apapun yang kau butuhkan dan kau inginkan akan dipenuhi dan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, gak ngerti artinya ya wis, makanya aku pesen lek ana zikir melu, ana istighosah melu. Aku sajane seneng zikir tapi gak ro artine. Gak apa-apa. Sing mimpin nih kadang gak ro artine kok. Sing penting sampean yakin apik, bener, mantep, lakoni. Sampean gak ro artine, Allah sing sampean zikiri wis ro artine. Sampean nyebut ya teko-teko sing sampean sebut. Mlebu ning restoran dituki menu terus ana sambel mercon. Sampeyan gak ro sambel mercon iku apa? Mosok sambel disumeti mercon. Wes sampean gak ro, gak ngerti, nyebuto sampean nduk pelayane. Mas, sambel mercon. Entenono kok lak teko barange. Makanya sampean nek gelem nyebut Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin, semua rahmat kasih sayang Allah akan diberikan ke sampean. Paham? Paham? Ra ngerti artine ra apa-apa, terus oleh zikir. Sholawatan terus mesti untuk syafaatnya Kanjeng Nabi. Gak ngerti artinya gak masalah. Lah arek-arek iki sing selawatan ket mau pertentangan anggite sama ngerti artinya kabeh. Ini belas kok. Babar pisan kok. Ya gayae tok gobek-gobek metenteng kaya menjiwai menghayati. Mughram qalbi bihubbika mughram ya Mustafa al-Mukarram. Artinya apa Mas? Mbuh ya Rasulullah mughram. Mughramnya apa tuh Mas? Gak eruh. Ya gayane ya oleh ngawene. Anggite sama ngerti artine kabeh ngono. Ya gayae ngono. Jamalak ma fisnin. Artinya apa Mas? Gak ada. Ma syafit mislu ain. Artinya apa? Mbah. Ini pas asar fuadik. Apa asar fuadik ya mau brungki? Enggak ro. Oleh gaya tok. Tapi enggak apa-apa, terus diwaca sholawat. Pasti dibelani Kanjeng Nabi, pasti untuk syafaatnya Kanjeng Nabi. Lah sampean kate sholawatan ngenteni ngerti artine, gak kira ngerti wis diterjemahno bahasa Indonesia cara Jawa lek ra ngerti artine sekan kae. Apa maneh sing bahasa Arab. Wis dijawakno iki lho, mosok ngerti artine mek kadang mek ngene-ngene tok. Sing ayo budal pengajian rombongan numpak bayar 5.000-an mung lho. Kok murah men. Kowe kaya regane brungki ya. Ini gayane tok Bu. Bandir itu ya Yasin. Artinya apa? Embah. Gak popo. Terus lek zikir terus karo artine gak apa-apa. Maca Quran karo artine gak apa-apa. Ojo kemenyek, ojo gaya. Aku timbangane maca Quran karo artine atukan gak. Iku wong goblok cuma pinter ngomong kakan cangkem ngono. Perlu dijejeli brungki wong ngono.
Pokoke ngaji dina iki judule brungki. Ya, satu zikir, terus oleh zikir, nggih. Makanya yang kedua, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Membaca Al-Qur'an yang menambah kuat keimanan. Sergap le maca Quran, sakne tiada hari tanpa membaca Al-Qur'an. One day one juz, satu hari satu juz. Nek gak kuat one day setengah juz. Satu hari setengah juz. Kabotan one day seperempat juz. Kabotan one day one lemper. Kabotan matio. Wong Islam model apa? Quran itu pedoman, petunjuk hidup. Ibarat sampean menempuh perjalanan di jalan raya, melakukan perjalanan di jalan raya, Al-Qur'an itu rambu-rambu. Leneng tandangan iki berarti gak oleh puter balik. Lho iki ana tandangan iki gak entuk parkir. Iki ana tandangan iki gak oleh nyelip. Minimal harus tahu makna dan arti dari 3 lampu. Lampu hijau, lampu kuning, lampu merah. Wong Islam minimal kudu ngerti rambu-rambu. Lampu merah haram, lampu kuning syubhat, lampu hijau halal, lampu merah larangan, lampu kuning peringatan, lampu hijau perintah. Minimal kudu ngerti. Halo, halo. Oh, ini lampu hijau halal, perintah jalan. Oh, ini lampu kuning syubhat, peringatan, hati-hati dan waspada. Wah, ini lampu merah haram, larangan, berhenti. Lah sekarang banyak orang hidup yang nggak taat aturan. Lampu merah, ngerti nih lampu merah diterobos, bablas bagon dilawan. Wis ngerti nek larangan diterjang ae. Hoi. Hoi. Lampu kuning, awas, perhatian, hati-hati, waspada. Lampu kuning muter-muter no perapatan. Bareng lampu hijau, gak melaku-melaku sampai mobil gurine didit ditinggal rokokan. Oh, dasar wong tukang golek berungki. Halo, Bro. Apa boloku aku biyen yang golek brungki kok. Ora trimo brungki tok karo sing apa ya jenenge kuwi. Mboten bong sing kaya kunir iki lho apa jenenge kuwi. Ganyong. Sereh to apa sing kena didol gek biyen. Sereh. Mbah apa jenenge pokoke. Tahu ngono ku aku golek ngono ku tak dol. Lho ora ngandel ya wis. Wes, halo. Woi. Saiki kuwi karuan ngerti nek perintah ya ora gelem nglakoni. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Apa maneh katik dihadapkan pada urusan donya karo akhirat. Jajal. Milih donya apa milih akhirat? Taman umpama duwe toko, laris sing tuku antri sampai dawa antrine. Saking larise pas ngeladeni bathine jelas akeh. Tokone laris sing tuku lho sampe antri-antri. Terus ana azan ke masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo milih toko ta milih masjid? Masjid ta toko? Milih sholat jamaah ta dodolan? Milih ganjaran ta duit? Raisin. Wih mergo gak ngerti rambu-rambu, gak roh lampu hijau, lampu kuning, lampu merah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Yang ketiga, pasrah sumeleh nang Gusti Allah. Setelah usaha keras, ikhtiar dan doa, hasil akhirnya tawakal, pasrah nang Gusti. Alladzina yuqimuna shalah, tegakkan salat. Lek wong kene salatnya enggak cukup 5 waktu. Kula yakin wong bagon leh salat sudah 7 waktu. Zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Nggih napa nggih? Praketek. Wong nek salate 7 waktu ki wajahe mencorong.
Niki sing tak depi wajah mencureng. Halo, ya aku mencorong kesentrong lampu kok. Usahakan 7 waktu, nggih. Salat-salat sunai ditindakne. Pun sing apik salate zahir batin, sikape sing apik aja polah ae. Nek salat ira khudu, polah ya, salat kaya layangan pedhot. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya kan. Iya lek ngewanangan barang maju mundur. Kaya nduduk berungki. Kaya njabuti berungki. Hoi. Hoi. Sing apik salate takbiratul ihram ya biasa ae. Ana takbiratul ihram kaya masang jurus. Allah. Apa atik ngono? Ana sing diuser-userno sik Allah. Ku sing mulangi sapa? Pakaian sing apik, sing sopan. Nutup aurat tur sopan. Bapak ngapunten. Khudzu zinatakum inda kulli masjid. Nganggo pakaian sing apik. Aja nggae kaos. Salat jamaah nduk masjid nggih training. Malaikate kaget. Aduh, nantang bulu tangkis wong iki. Kaget nih. Makanya tolong bapak-bapak sampean lek weruh ana wong salat jamaah nduk masjid kok trainingan, tolong peloroten sisan. Karuan. Kaos, ojo kaosan, nggih pakaian sing rapi, sing bersih. Halo, sing suci, sing rapi kaosane. Panitia sing tukang apa kotak mau ana wong papat wong pira mengkene tak kei sarung, Nduk. Sing wedok-wedok mau lho sing mlaku kardus. Tak paringi sarung. Endi mau? Panitia sing wedok-wedok sing nggawa kardus mau lho sing mider. Ayo. Oke, rumano. Halo. Halo, Bu. Kaos partai ojo digawe salat. Kaos partai gawean ngarit ngono lho. Kaos partai gegere ana gambare paku sak lengen, tulisane coblos. Ganggu kekhusyukane wong, ganjarane salatmu kalah karo ganggu kekhusyukane wong. Bu. Aku lo tahu salat jamaah ndok garepku iki ana arek enom. Salat gawe kaos, tulisane ku gak genah, pas nang ngarepku. Tulisane ngene kok, sing maca iki wong gendeng. Lah sing maca tepak aku. Aku tuh tak jongkrokno ae. Wis nek iso dilakoni secara berjamaah. Wa mimma mupundi wae sing anu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun.